Oh iya. Kok nana nana nana? Lirik ya toh. Nana nana nana. Set lirik lali aku. Sapa sing ake syukure bakal ditambah nikmate. Sapa sing tansah sulaya besok bakal nampa siksa. Kemenye, kemenye. Ngaten iku to nadane. Salatullah salamullah ala Muhammad Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalani bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri. Aja nganti tatimu sepro amri bisa kulia uripe onang dunya lan akhirate. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah Habibillah tawasal nabi kete syukure ana donya lan akhirate. Salawat salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassal nabi bismillah wa bil hadi Rasulillah Muhammad. Alhamdulillah senajan sering ketemu niku lagune nembe lagu pertama to Bu. Jenenge wong jejodonan nembe ketemu niku ya ora mesti langsung cocok. Saya aku tak ngletak disit ya Allah Pak. Niki aku lagi gambarno lagu mangkene niki kan aku rada salah-salah to Pak. Mula kula mangkene iki lagi gambarke. Sing
sing jenenge wong rumah tangganan pertama kali ketemu mesti ora langsung cocok to, Bu. Ora nono pasangan ketemu langsung cocok. Mesti kata kurangi, kata insecure mindere dan lain sebagainya. Pak semanten ugi lagu mangkene kita. Lo sering kepanggil kali Kasima, tapi kan yo mosok kepanggil karo Kasima lagune niku, maun kan ora pas ngono. Betul Mbak Kasima. Dados niki yo ono lagune sing sak warna-warnane bayarane larang kok lagune ngono tok. Wingi ben nembe saking sekrikil, ta mriki ki aku cama karo mikir, dikira-kira mikir, mikir. Lho, ya mesti ini warga wingi sing do ngaos nang sekrikil, ya dalune ki nderek ngaji ta mriki to. Leres. Ya mosok ora ganti temane to. Lagune ya mestine ganti to, Pak. Musono kasih mambarangan wingi kan diringi karo sinten iku grup rebanan apa sing ana limbaden niku? Sing rambuté dalam Asambat, eta apa? Kaya El Sambat ngono kuwi lagune ya dhewe wong niku kala wingi pas lagi mbela Palestina. Saniki ngajine bab petani sing nembe panen soto. Ya aku menyesuaikan dong. Ki karo mikir, dikira-kira mikir, mikir. Lo pantes bayarane larang karo mikir. Guyonan meneh nuwun sewu sanget. Alhamdulillah. Ngomong-ngomong pun jam pinten iki kabute wis mudhun? Jam? Jam 09. Jam 09 waktu Indonesia 8 sari. Oh, dadi teng 8 sari iki jame mundur. Oh, berarti niki 8 terus 9 terus sari. Oh, 8 apa 8? 8. Gelap-gelapan. Subhanallah, jebule wong kene seneng peteng-petengan to. 8 sari, nek 8 niku ya aku wis ora wani-wani nek biasane wonten sejarah riwayat tenggene masing-masing dusun tlatah. Dados kula nggih mboten wantun menawi maknane 8 sari mesti wonten maknane piyambak. Jebule jam 09 niki. Ngarang jam 09. Niki pun jam sedasa langkung seprapat. Iki sing marakne aku wegan nek ngaji karo wonge dhewe ngene iki modele. Heeh, diapusi terus modele karo sampean dipinteri aku. Jam 11 kurang seprapat. Lawo minggah jam 09 lho, Bu. Niki pun jam 11 kirang seprapat. Insya Allah pun cukup nggih. Dereng ngundang dhewe. Nanun sewu sangat karena nekin salam dalem pun cekap. Kulo nderek bersyukur lan kulo seneng sangat bingung manah. Panitia niku paham sangat. Kulo nekin pun pinten-pinten dinten dereng wasul teng griya. Dados pun disiapaken papan palenggan kali panitia matur banun sangat. Saking panitia sedoyo alhamdulillah. Saking mriki kulo pindah malih ngenjang pagi wonten ing Semarang. Saking Semarang pindah malih wonten ing Bluro. Saking Bluro pindah malih teng Kiai, kula tulungi Kiai. Bansre kene mangkeli. Tujuane aku sabar banget dawa ususe dawa dole. Alhamdulillah ya Allah. Aku tak pindah mereka lah ting rono tuh bahaya tuh mereka. Dikledek imawan modele. Inilah kami keluarga gelapan sari yang semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Buat panitianya. Niki lek nyelengi nabung wis panenan soto mon kanggo ngundang mumpuni Bu. Mudah-mudahan sedaya warga Gelapan Sari ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, dijauhkan dari segala wabah musibah. Gelapan Sari dadi warga sing ahli ibadah, warga sing ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kontur ampun jengkar rumin. Ayo sama ke doa berditipun imami kalian Romo Kiai. Matur banun sangat niki kula pun diparingi jalur tikus saking mriki. Ben ora kaya ning gone sekrikil Bu ya Allah. Ono wingi ono sing nyakar kula. Duwil kula sampe lah niki bekase niki tesi wonten niki. Sapa ki pelakune? Tak goleti mula nek mangkat ngaji ki kukune diketoki dhisik Bu. Kadang-kadang yo batin ki muslimat apa trio macan to. Lu ngaji kok karo ngerewek-ngerewek njenengan. Ini kalau saya dikerewek ada yang marah lho Bu. Bapak makku. Oke, isra kena diterus lo ngaji nenek ini. Is pikirannya rono-rono soalnya sampean. Is sing jengkel sing nesu ya bapak makku to. Ya jenengan mboten nonton niatan ngerewek kulo. Mboten nonton niatan ngerawil kulo. Cuma kadang-kadang saking kabeh jamaah kepingin salaman gitu. Nge. Dato sak kenone akhirnya malah jenengan ngenani kulitnya aku tompal ngono kuwi. Serapa pula is ditembel sesu. Dalam gak sakit Bu, cuma peyih.
Dados niki alhamdulillah kula niki dipun paringi jalur tikus ben ora kaya wingi sekrikil. Ya Allah ngaji kok kaya wong tawuran jenengan kuwi. Ya Allah salaman ning ngono ki modele. Alhamdulillah matur nuwun sangat saking panitia pun sudah menyiapkan segala fasilitasnya. Maaf nggih bungi bukannya saya niki sok sombong sok artis ngono kuwi. Ora gelem salaman karo jenengan tapi niki untuk menyelamatkan saya sampai hari H besok ngaten niku kan. Hari hangaji meneh. Sesuk pagi aku ning Semarang ngono kita Bu ya Allah. Isra kena diterus meneh Kyai. Alhamdulillah luar biasa samake. Jenengan pun kon durmi nggih Bu nggih. Samake dadipun imah kala Rama Kyai dalam mboten saged mimpin doa margi dalam namung sak dharma santri. Santri niku ya tugas saya tabarukan ngalah barokah kalian para kyai. Matur mbanun sangat saking kepanitiaan keluarga besar saking Gelapan Sari, sedaya petani-petani soto, mugi-mugi sak naneme mangke ngantos dumugi panen malih tambeng makmur lan barokah. Amin Allahumma. Pak Sekca matur banun sangat mewakili saking Forkom Binca, Bapak Binca, Babing Kamtibmas, para yai matur banun sangat kersa paring bimbingan dan arahan dumateng kami. Mudah-mudahan sabi bare doa panjang kontur kanti lucung widodo. Lir kali saking sambi kula menapa. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Shallu ala Nabi Muhammad. Doa saking pake saya kembalikan kepada Muqasimul Awqat pembawa acara sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wabil akhos dumateng sedaya rencang-rencang panitia sing arepan bayar inyong. Warga Gelapan Sari, saya minta tepuk tangan dulu dong buat warga Gelapan Sari. Bareng kula dugi wingi teng sekrikil, lah niki kula manjat gunung wonten ing Gelapan Sari. Jalan pagi ke Menayu. Niki pantun to Pak, niki pantun, jalan-jalan pagi ke Menayu, perkoro tuku peci kubluk, Gelapan Sari wong ayu-ayu mergo dipakani koro cimbluk. Aduh-aduh soko Cilacap mangkene aku mangan nanggone Pak Kaji sinten? Pak Kaji Supriyadi aku dipakani cimbluk Bu. Serapa pola dadi aku pipine jimbluk-jimbluk ngeten iki ta Bu. Masya Allah panitia Gelapan Sari ngontenaken pengawasan meniko alhamdulillah. Nenggo mumpuni dugi wonten ing gunung meriki tenggene halaman lapak soto. Sampai 2,5 tahun kawit tonggone meteng sampai babaran meteng meneh saat niki. Inilah kami keluarga Gelapan Sari, tepuk tangan sepindah malih. Ketua Panitia Bopo Haji Supriyadi dan seluruh keluarga besar masyarakat Gelapan Sari. Ingkang nembe mohon panen soto, mudah-mudahan sak nanem-naneme warga wonten Gelapan Sari tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kabaran dzuriyah ingkang solih lan solihah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Ila hadratin Nabiil Mustofa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa dzurriyyatihi khususan ila arwahi jamil ahli kubur minal anbiya wal mursalin wa khususan simbah Giri Kusumo, simbah Angga Kusumo, mugi-mugi kula panjang sedaya kaparingan berkahipun andadosaken makmur tanah Gelapan Sari. Sai ulilahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh dhalin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Wabil akhos dumateng sedaya para sesepuh pinisepuh disepuh kasepuan
wonten ing tlatah gelapan sari ingkang kawula taklimi ingkang kawula wekeni. Wabil akhus dumateng para tamu undangan, keluarga besar pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang Banser, ingkang tansah kula hormati nuning jingkang kula muliakan, saking GP Ansor, nopo dene ranting kelapan sari, nopo dene saking PAC kecamatan Paraan ingkang kula banggakan. Wabil akhus dumateng Miss Universe kita hari ini, sederek wedok kula niki kembaran kula Bu. Saking Secang Magelang ngipun menika Kasima Religi. Kasima New Religi. Nggih, leres mboten niku wale. Nggih wis sering ketemu tapi orang ngerti nama lengkape niki. Saking Kasima Secang Magelang, tepuk tangan dulu dong kangge wanita-wanita yang luar biasa. Remen solawat ugi tansah siasatul mulki melek dengan keadaan zaman, mudah-mudahan tambah solawat, tambah mahabbah, tambah istiqomah cinta kali Kanjeng Nabi, ugi nambah syafa'ah, amin Allahumma. Wabil akhus dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para agnia dermawan donatur keparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat ingkang barokah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Wabil akhus dumateng sedaya para tamu undangan ingkang boten sami keduman panggonan, sami lungguh tenggene petengan nek ngantuk ora kewenangan, lan sedaya warga masyarakat gelapan sari ingkang boten keduman snack jajan, senajan boten keduman snack jajan tetep keduman kerohmatan, keduman pitulungan, keduman keberkahan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyipela traklet grandong ora condong panaspati ilu ilor pada melu semingkir kabeh. Rawe rawe rantas malang malang putung pengajani tuntas mangke Pak Lurah jaluk diambung. Para bapak haji, bu haja, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'ala nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken laisal ghina an kasratil ardi walakinal ghina ghina nafsi. Sugih niku dudu saking kathahing bondo, sugih niku dudu saking tingginya pangkat, nanging sugih niku wong sing paling ayem atine, wong sing paling tentrem manahe. Kula wau tanglet kali Pak Kaji Supriyadi, Pak Kaji, Pak Panitia Tanfidiyah. Nun sewu niki pengawasan gelapan sari dalam rangka nopo? Pak Kaji Supriyadi terus ngendikan kali kula. Pripun ya mumpuni? Acarane muludan tapi ora keduman bulan mulud. Arep peringatan Isra wal Mi'raj raja biaya dereng manjing. Dados pokoke niki yo masyarakat gelapan sari pengajian dalam rangka nanggap mumpuni. Mendikane Pak Kaji Supriyadi. Mula ternyata tentreme manah warga gelapan sari. Wau sampai ngendikan kali kula. Sakjane anggenipun panen soto menika yo umume panen. Tapi kok malah ngontenaken pengajian nanggap mumpuni semeriah ini lho. Sampai ndamel tobong menika saka papane sing kok ndamel meme soto. Ndamel tarup niki ya pangapunten sangat menyesuaikan. Alhamdulillah untuk menumbuhkan kembang dalam waktu satu malam. Lho niki dikirane enggak modale kathah. Lho nanggap mumpuni iki modale kathah, Bu. Ayo hitungan bareng-bareng. Panggunge duit, backgrounde duit, sound systeme duit, shotingane duit, tarube duit, seneke duit, kasima duit, mumpuni duit. Ake dhewe. Tenanan bagiane kula kathah piyambak, Pak. Oh Masya Allah ya jajal mengko tak titeni. Ning jebule piyayi masyarakat wonten ing gelapan sari sami paham lan sami pirsa, ternyata Gusti Allah panci kagungan sifat ul huwallahu Allahu As-Samad, artine Gusti Allah enggak mawi dijaluki, Gusti Allah empun nyukani. Pramila kula panjenengan sedaya cinta kali Kanjeng Nabi enggak mesti tenggene bulan mulut.
Kula panjenan sedaya cinta kali Kanjeng Nabi enggak pandang dino, enggak pandang waktu, enggak pandang sasine nopo. Wong Kanjeng Nabi cinta kali umate yo enggak pandang waktu, enggak pandang umate niku sugih utawi melarat, pejabat atau rakyat, sekretaris camat nopo pak lurah nopo tiang pejabat. Bahkan Kanjeng Nabi cinta kali umate enggak mandang warna kulite. Menawi kita menungso ngawam kan kadang-kadang cinta niku memandang, enggak memandang warna kulit tapi memandang warna duit. Padahal Kanjeng Nabi cinta kali umate enggak mandang warna kulite. Nyatane teng kitab namanya Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8. Kanjeng Nabi ngendika akan ittakhidhu as-saudan hormatilah wong ireng. Guyune ngece sampean. Tak delok pancen wong wedok mriku ya glowing-glowing. Niki kulit-kulit skincare niki. Giliran deleng bapake ya Allah kok kelewus-kelewus. Bungut-bungut ireng kabeh. Ning ora sa cilik ngati, Pak. Wong ireng niku ya akeh keunggulane pisan, keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng ndek keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Lebar kudanan ya ajek ireng e. Ora gampang mloco. Dibelani karo Kanjeng Nabi. Sampai-sampai Kanjeng Nabi ngendikaken teng kitab I'anatut Thalibin juz 2 halaman 355 Kanjeng Nabi ngendikaken afdolul mukasabi az-zura'atu, sautama-utamane pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Padahal Kanjeng Nabi pedagang. Kudune Kanjeng Nabi ndamel hadis niku ya sing belani karo pekerjaane dhewe to. Koyok to DPR ngono kuwi, ndamel undang-undang sing menguntungkan diri sendiri, Mahkamah Konstitusi, ndamel peraturan baru secara tiba-tiba. Harusnya Kanjeng Nabi begitu. Ndamel hadis niku ya sing iso nguntungkan awake dhewe. Tapi nyatane Kanjeng Nabi pemimpin umat menungso sak ngalam jagat raya, adilnya luar biasa. Dados pemimpin umat menungso sak ngalam jagat raya modale sejuta. Setia, jujur dan nyata. Sejuta. Beda nyalon lurah Delapan Sari. Modale semilyar. Pinten? Semilyar, sebab si milih njaluk dibayar. Pak Lurah rawuh apa mboten niki? Ingkang pun dipiantunipun Pak Lurah. Oh, umpetan. Umpetan lang ngandhape wit soto. Kanjeng Nabi ndamel hadis niku mboten belani karo pekerjaane piyambak. Wong Kanjeng Nabi dados petani diniatkan dalam rangka mendistribusikan hasil dari pertanian. Mula Kanjeng Nabi antuk ngendikaaken pilih afdolul mukasabi, sautama-utamane pekerjaan az-zura'atu menjadi seorang petani. Yang kedua adalah menjadi seorang pedagang utawi saudagar. Yang ketiga seorang kuli, tukang utawi buruh atau ahli profesi. Dan mentok pekerjaan paling akhir nomor 4 adalah pejabat negara, pelayan pemerintah, abdi negara nomor 4, petani nomor 1. Berarti presiden nomor 4, petani nomor 1. Gubernur nomor 4, petani nomor 1. Sekcam nomor aku mbok yoki direwangi to Bu. Ngucap apa tok ya pelit njenengan. Perjanjian ngajine badhe ngantos jam pinten? Dalam? Jam 3. Adem-adem ngeten iki. Ya Allah Bu njenengan nganggo jaket. Lah aku orang duwe jaket sing iso ngentut ki durung duwe. Mbok ya njenengan ki pengertian to karo aku. Dados aja sampai jam 3 to Bu. Mungkin melu mbayari ora ikut campur sampean. Sampai jam pinten mangke ngaos e? Dalem minggah jam 09. Mandap jam 12. Oh jam 1. Subhanallah jebule ki wong kene gragas-gragas to.
Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Petani nomor petani nomor nomor siji to Bu. Berarti pejabat nomor papat petani nomor siji, sekcam nomor papat petani nomor siji, aku direwangi siji to manut kula. Lurah nomor petani nomor tentara nomor petani nomor banser nomor petani nomor mantap apa mantap keren apa keren bangga apa bangga. Tapi sekeren-kerennya menjadi seorang petani, nyatanya anak-anak kita ndak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Betul? Laras. Kenging apa anak-anak kita generasi penerus zaman saat niki orang ono sing dadi kepingin dadi petani? Ireng. Wis tak tampung jawabannya terus. Gengsi, terus rekoso, terus kepanasan, terus niki jawabane jenengan curhat kabeh karo aku. Ndak masalah, tapi tak tampung niki jawabane jenengan. Niku sedoyo dikemas yang pertama, anak-anak kita enggak mau jadi petani sebab anak kita lahir di zaman IT. Anak kita lahir di zaman kecanggihan teknologi. Yang enggak mau pakai otot, maunya pakai otak. Ora kerso kesel tapi kepingin lungguh ning kursi ungkang-ungkang, mungkarin jagong, ning kursi ora metu keringete, tapi kata hasile. Ndak masalah wong iki perkembangan lan majune zaman, Bu. Namanya duren-duren, roti-roti, biyen yo biyen. Lah kuwi ngerti jenengan. Yang kedua, anak kita enggak mau jadi petani sebab anak-anak kita ngapunten sangat ngerti petani kuwi rekoso re sengsara kali rekoso ki beda Bu. Sengsara ki mung trimo nasib. Sengsara niku ya wis mlarat ya mlarat bae ngene iki. Iki jenenge sengsara. Tapi rekoso najan keadaan yang susah ning tetep ikhtiar golek ridhone Gusti Allah. Ikhris ala mayang fauka wasta'in billah wala ta'jis. Dadi menoso semangat gayu barang ingkang manfaat. Wasta'in billah nek ana masalah njaluk pitulungan nek karo Allah azza wa jalla. Jur kanjeng Nabi titip pesen wala ta'jis, aja males, aja mbeler, aja keset, aja sungkanan. Niku jenenge wong rekoso najan keadaane susah ning tetep nyambut gawe golek ridhone Gusti Allah.